Pak Wolo dino iki mung klambine malih. Malih Mas iki, Bang. Buat. Malih kanggo tas barang. Bersyukur, Pak ya. Bersyukur Mas, aku bathi yo 30, 40. Nah, nggih. Lah wake sesuk yo 50. Alhamdulillah barokatuh. Hari ini kita berjumpa lagi ya. Hari Kliwon, jadi pasaran Dongko ini yang pasti masih ramai. Saya akan berkunjung ke pasar kambing lagi. Mudah-mudahan kita berjumpa lagi sama Pak Wolo, teman-teman. Teman-teman, hari ini pasar Dongko lagi hujan ya. Dan hari ini kita mau lihat ya, lihat kambing yang dijual di pasar Dongko hari ini. Oke, langsung saja kita ke sana. Halo. Laris, laris. Terus. Wah, iki lho rodi sewu api-api iki. Beh, lemu mbah iki. Kok pinten, Mbah? Iki 1,5. 1,5. Beh, gede lho rodise. Selikur setengah regane lur. Ngajep nih besar Mbah ya. Nggih. Regane wapi. Tak wala burung. Burung ngene Pak, endi to Pak? Apa yang rebet? Tonggone Bang nggih sinan. Nggih, hari ini mencari Pak Wolo urung temu ya apa ya. Rebet to. Nggih to. Pak Wolo pernah nyang pasar iki. Cari-cari kok ndak ada iki Pak Wolo. Boleh Pak Wolo, biasa nih gue nih gini loh. Kayak bosnya marung ya. Ini teman-teman pasar kambing mendekati hari Idul Adha di Dongko Wamepol. Di bang, bang ini. Saya masih mencari Pak Wolo, tapi kok belum ada. Kena. Tapi rong tahan dulu set. Tunggu apa Pak Niko? Tunggu. Pak cuma. Yo, lewat jus harga kambing hari ini Mamepol. Mamepol. Beh, lemu Mbah iki. Kok pinten Mbah? Iki 1,5. 1,5. Beh, gede lho jose. Selikur setengah regane lur. Ngajep nih besar Mbah ya. Nggih. Regane wapi. Tak wala burung. Burung ngene Pak, endi to Pak? Apa yang rebet? Tonggone Pak nggih sinan. Nggih, hari ini mencari Pak Wolo urung temu ya apa ya. Rebet to. Nggih to. Pak Wolo pernah nyang pasar iki. Cari-cari kok ndak ada iki Pak Wolo. Boleh Pak Wolo, biasa nih gue nih gini loh. Kayak bosnya marung ya. Ini teman-teman pasar kambing mendekati hari Idul Adha di Dongko Wamepol.
Saya masih mencari Pak Wolo, tapi kok belum ada. Beli Pak Wolo tadi gitu. Enggak temu. Beli Pak Wolo lagi. Aku bisa. Pak Wolo hari ini enggak ke pasar. Biar besar tuh kucing seberapa ini? Ah, ini suara ke. Bocah cilik ya pinter kan enggak? Nang, hei, ayo. Beli Pak Wolo ini enggak temu ini. Harus dipenangi tak nanti. Nah, saya ngarep hujan, Pak. Ini waduh, saya lemu-lemu lor. Jadi hari ini melihat suasana di pasar kambing yang lumayan rame. Kalau wedus yang api-api di sana loh tempatnya itu. Itu kambing pejantan ada di sebelah sini. Masal sak jaran iki gitu. Sak jaran iki. Jan sak jaran. Ayo. Lore neti. Ini cemani. Oh, hitam. Hitam bleke. Teman-teman, hari ini Pak Wolo kayaknya belum ada ini. Baik lho, kabaknya jen besar pol ini. Cuacanya gerimis. Ini pak wongir ini lho? Orang yang sabar ini iya orang ini. Or nyang lho. Ya ya ya. Oke. Gula isap media. Gula sinan. Media. Oke. Tongkol jenengan tadi. Lagi lah. Hari ini kok ndak enak tak gulak-guleki. Oke, pekan nanti. Kalah ningali mendo-mendo niku, Pak. Di mana Pak Wolo kayaknya ada di sekitar sini. Woi, kita. Piye. Nah, yo kan. Kabare Pak? Kabare api, Mas. Oh, nggih. Kabare api. Peduse salin Mas iki. Tak golek to Pak Wolo iki. Oh, lah aku manggon kene kene. Ternyata Pak Wolo datang juga. Pak Wolo Dinerjo. Nggih. Saya kira ndak ke pasar to. Nah, ke pasar Mas iki. Nggih to. Gremis Pak Wolo iki. Iki joro Mas iki. Pak Wolo. Joro iki. Wolonjo Pak. Kan sing njaluk nomor sampean bareng to Pak. Oh nggih. Omahe Wolonjo. Anu Mas iki. Wong pule siji Mas iki nonton anu channel sampean. Oh nggih. Mobil vlog. Oke, akeh nih kono. Nggih nggih. Penggemarmu akeh nih kono pisan. Yongko go muga-muga karo ke pasar oleh rezeki gini api. Amin, amin Mas ya. Kalau digolek Pak sapa ge mangke sampean kenal Pak. Sama sing golek. Jalan nomorku to Mas. Yang gampang, kok tak kais gampang. Sebenteng kau bisa payu. Ah, bisa payu Mas. Kapan-kapan tak jalan ini sampaian. Anu banyak yang gonku masuk lihat tercedak. Oh yes, gampang kok. Kalau Mas tenggar, jauh Mas. Kalau dagangan ini memang bisa payu lah. Payu papat Mas bisa. Mas, alhamdulillah. Payu papat. Ini dia rezeki Mas. Ya, kanggo ning desa Pak Wolo ya. Nggih, Mas. Urip ing desa iki kudu disyukuri, titik-titik. Ya monggo 5 Mas isih sitoi. Wis masak.
Iki karek sitok to iki. Karek sitok to masih. Wis muga-muga engko payu Pak Wolo ya. Iya, amin. Iki rekor 25 Mas iki. Ndrok bojine, Pak. Bojine jeneng Muhammad iki. Lah. Arep besar iki. Saya laris ya Pak Wolo. Iya, laris Mas Amin. Sama ini setiap kliwon Mas. Yo iki mung karo mapak mboke. Dadi iki sampean daerah Jawa Mas sing penggemarmu akeh. Oh, nggih. Nonton lho Mas. Nonton terus channel. Yo kok janji Pak Wolo iki cetuk. Pasar Joko Mas ngono ceritane. Pasar Joko. Wis Pak Sakme wayahe. Glo. Lah ya iki cedok dak karo. Ketemu neh akhire. Nek laku gandeng bareng Joko ge mlebu. Yo mlebu lho Mas. Kirane. Iya. Viral sing nonton yo akeh. Akeh lho sing iso di bunyang TV. Ning industri yo. Ning industri. Sampe ngerti ganti profesi wali bakul sapi ya. Iya Mas, yo muga-muga mudah-mudahan ngono Mas. Mudah-mudahan bari kinggo bar bakul wedhus malih bakul sapi. Mas, mudah-mudahan. Kon gandang opo? Jo panggah lho. Cuacane gerimis Pak Wolo iki. Oh, gerimis Mas satu. Gerimis. Nyanyi rondo kembang. Oh iya. Sak lagune. Oh, gen penggemar iki gen. Iki aku diare di sono penggemar. Penggemar Pak. Sing lho Mas. Gandang sawantara suwera ketemu yen tak sawang tambah ayu. Aku takon jujur bloko suta isik prawan apa wis peputra ge sampean masih jawab. Ya aku ora iso nyanyi to iki. Jawabmu ngene. Piye? Pitakonmu Mas wayane koneko tarang suli mangko pamrih apa. Oh iya. Aku rondo lagi telung dino rondo kembang asli saka desa. Satusun suarane yo sadyo penyanyi to termasuk iki. Yo ukur-ukur Mas yo timbang piye ning omah ge hiburan. Iya iya ya Pak Wolo. Iki udane saya terus lur. Jadi suasana pasarnya krimis. Ngono lho iki. Wis muga-muga kok payu akeh. Dereng Mas, dereng. Kowe urung kupa Mas iki. Lho, disuntik. Jaman urung kupa. Urung kupa iki. Urung kupa iki berarti sik payu larang iki. Sampeyan iki nyegian teng iki. Iki rego pira to Pak iki? 25,5 Mas iki. 25,5. Ya murah sih iki. Murah Mas. Wah, kae sing wong nuku Mas iki. Iya, murah. Alhamdulillah. Sik Pak Wolo iki Pak Wolo. Yes. Sepurane Mas. Oh iya engko tak rene neh nggih. Waalaikumsalam. Iki Pak Wolo ini akhirnya ke pasar hari ini. Yuk lur se. Jan. Dan terus tahun romana. Jadi ya jangan kalau ini udah sama sih. Ini loh. Nah, kalau kita akan berdua.
Terang nih Rawolo. Terang. Terang ayo wedhuse ndang dituntun nih. Dituntun. Wis terang-terang Mas. Terang. Sampeyan kasih ngendi Mas? Kene lho Pak. Ya sekitar gongko kene. Ndong kok. Drep lek enggak lek sampeyan. Enggak yo ora yo tonggo dhewe to. Tonggo dhewe. Api ora Mas iki? Ya api lho Pak iki. Ya kanggone wong tani iki apik bingung iki. Ora Mas aku iki di kok disenengi digoleknya wong. Ya yo oke fane ta sampean iki ternyata. Selain penyanyi selain penyanyi tayub wonge kan lucu ngono lho. Wonge lucu. Jadi iso menghibur ngono Pak yo. Yo menghibur masyarakat terutama daerah Dongko, Bule. Lokal lah ya. Mas lokal ngedidi Mas. Tambah-tambah lah cewek. Syukur lah cewek ya. Tapi ora apa-apa ya Mas. Ora apa-apa sama ngerti gue leh. Gandengan anyar. Gandengan anyar lagi. Guyon ya. Guyon lo kuwi game. Guyon. Sama ngerti gue. Iya ya. Ya Mas itu oleh jodoh sing bakul wedhus wedok. Tapi yo Mas sing mesen ning Mas. Oh iya ya. Nah, ayo kan terus sekedar ngono Mas. Sekedar hiburan. Hiburan. Yo Allah lagi gabake piye gabake regane? Gabake rodok naik Mas regane apa? Marai mengajak yo apa iki hari kurban. Hari kurban. Yo Mas itu ge sing rego 2500 dadine 7500. Oh, ngono ku yo, lipat yo. Sing 3000 terus seberapa? Oh, ya enak peningkatan. Ya peningkatan Mas iki. Daripada sing dhisik ngono lho. Pak Wolo dino iki mung klambine malih. Malih Mas iki, Bang. Buat. Malih, kanggo tas barang. Kaya wong di duit. Sajane yo. Iya, iya yo duit tapi ra oke. Yo bakul wedhus iki bakal akeh duit e. Ngono bareng sik wong iki yo batik. Ngono arep nyanyi. Ayo yo. Yo biasane yo gantai yo nyanyi. Celodon Mas yo. Heeh, celodon Mas. Tetep pakai masker Pak Wolo yo. Tetep Mas yo pakai masker. Iki mangan yo cuma kan cari yang Mas dadi aku dhewe yo tak buka ngono. Menjaga kesehatan. Menjaga kesehatan ngoten lho. Iki pasar yo rame lumayan rame. Penggemarmu akeh Mas iki tenan. Yo mergo Pak Wolo bareng lho iki. Lah iya. Pak Wolo iki orangnya lucu lho ini. Jadi setiap hari Kliwon saya cari-cari. Tapi alhamdulillah ini ketemu lagi Pak Wolo. Ketemu lagi Mas, alhamdulillah. Sehat. Sehat. Mangke tak kira wis ranyang lho Pak. Lah, mesti ndang Mas. Sebabnya kan yo ranyang kok nggih oleh badi-badi kok didi kan enak dike ngurusi polo warga Mas. Nah iya. Ngono lho Mas. Lah kanggone wong desa ki bersyukur Pak ya. Bersyukur Mas aku badi yo 30 40. Nah nggih. Lah wake sesuk yo 50. Oh, ngono. Kita syukuri Mas. Nggih. Penggawean sehari-hari yang ini ki yo. Lah nggih. Guyon lho Mas. Yo guyon nek ana wong mau lah udan nang Pak Wolo. Yo sampe udan nang Pak Wolo. Oke oke oke. Oh. Buyar, buyar.